Ora iso. Ora iso piye? Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Kene tak benake wiranmu rusak lho Kang Mas. Tak benake. Tak benakne dhewe. Iki tak wirake. Nek sing benake kowe engko ana wawan sing. Lah ngopo lho? Ora usah dibenake. Den Mas Broto iki bar tuku porok. Terus? Wah, nek wirane tak benake pire? Pire ngapa jengat? Ora ning iso. kowe iki angele ya ramom lho tak keblek. Aja nganggo kekerasan minten Ya kowe nganggo alas ya ora gelem kok. Lara tenan ten kowe kekerasan. Mosok Den Mas kok kono Iki padha bojoku tak kekerasan. Lagi tak ngene lho. Mengke tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Den Mas, Apa minten? apa kowe pancen ora seneng tenan karo aku? Aku ora bakal kondo lawali marang sliramu. Kematke aku, coba dimatke mataku. Den Mas, Piye? madhep rene to? Madhep rene. Coba nek pancen kowe ora seneng karo aku dimatke. Empat mata kita melihat jajal ana Iki apa? ketoprak iku. Iya, aku ngerti nek iki kudu nganggo basa Jawa ning kowe mbok njajal ngematke mripatku sedilo wae cepet. Ngopo kok ngene aku ki? Didine nek seneng ngono langsung tak. Ya kowe rasa mbok kowe tekan. Ya tetep ra itu Broto kok njur tiba-tiba seneng. Kok njur arep ngene. Kok meng arep ngene wae. Den Mas ora sanggugu penonton. Iki antarane aku karo kowe. Iya. Wah. Kematke. Aku matno. Umpama aku ngematno paribasane pucuke ngembun-mbun tekan delaman sikilmu. Wis ora iso. Ora iso piye? Ora iso nibake katresnan karo kowe. Kowe iki Kejaba. mengurung kulino. Kejaba apa? Kejaba apa, Mas? Kok nganggo kejaba ki piye? Kejaba apa? Kejaba sing tak sawang kuwi cempluk. Apa ya? Aku kalah ayu karo cemplok? Wong tresna ku ora perkara sawangan ayu, perkara sawangan apik. Lah berarti aku ya ngono kuwi. Aku ora perkara jenengan elek, perkara jenengan piye-piye. Aku tetep tresna karo jenengan. Mbok jenengan please sedilit wae to. Ha ya ora apa-apa iki suminten wis mulai arep edan ki basane wis sak karepe dhewe. Wis mulai Iya. sulit. Apa nek ora nganggo basa Jawa, nyanyi lagu Jawa, aku lagu India ya iso lho. Jajal apa piye? Aja dijajal. Lah piye to? Ben kowe ben Piye kuwi? Kata-katane piye, Pak? Kok aja dijajal. Nek mau dijajal wae ping marai semenut. lah karepe piye? Tenanan? Ya ayo rene tenanan. Aja saiki Kok otin sapa? ora iso. Ora iso piye? Nek saiki ora iso, mengko suwe-suwe ya iso nadyan to. Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Ora iso cempluk kono. Aku tresnaku mung karo cempluk ora iso karo suminten. Aku wis kebatut janji. Pas ae. Ya mas kurai. Temen aja nek ya. Sapane dikae. Apa temerata. Jangan aku ya karuhai. Kuci hotahe. Mas Broto ki piye to? Keterangane Den Mas Broto ki seneng dangdut keterangan. Bareng didangdut. Seneng dangdut? Tak nyanyiake lagu dangdut ya? Ya, Den Mas?
Ya sakarepmu ning aku kabeh iki seneng. Nek kowe nembang meneh iki mau nembang apa India. Heeh. Balenono meneh. Lagune sing kuwi mau meneh, heeh. Apa ganti? Ya saisamu wae. Lah aku apa-apa iso lho Den Mas nek kanggo kowe apa to sing ora? Pengen aku apa? Pengen aku peluk? Hah? Piye to kok ya angel temen lho. Lah jare dapukane mo. Ah iya mah bener. Nek dapukane gelem ngono aku trimo langsung tak. Iya. Dapukane mo. Gayane irang kuwati langsung tak. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma Wis mulai dan kamu sayangku di dunia ini. Madep rene. Kowe iki kok madep rene to, Mas? Njaluk lagu apa tak turuti kok ya Mas Pamuk ya lho. Minten Apa? sing sadar kowe minten. Aku sadar. Aku ki sadar banget. Aku karo Kanjeng Rama wis dijodohke karo Kanjeng sapa? Rama sapa? Rama Trenggalek. Rama Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Ya ora wani ya. Engko nek senani bapakmu dipisu-pisui mati lho aku. Kok bapakne Subrata to? Adipati Trenggalek. Ayo siapa? Adipati Trenggalek. Mas. Diwasani ngono wis sampun. Ora usah mikir jenenge bapakmu to. Mosok anane iki aku ro kowe gelem apa ora nek ora gelem nganggo kekerasan lah. Aku suwe-suwe nek ora gelem lho. Aja Mbok ora aja minten aja. kowe lho. Alah. Ora ana alah. Den Mas. Lah nek pas mlaku saka kene iki ya Kurang ajar. Kowe weruh apa Den Mas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. ora aku tetep Kondo ki tak omong karo aku nek weruh kabeh nek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis saiki cukup semene wae yo minten Ora. Ayo. Kok njo liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kei. Den Mas kok aja ndodok ngono kuwi lho. Kene tak benake wiranmu rusake lho Kang Mas. Tak benake. tak benakne dhewe Iki tak wirak-wirak. nek sing benake kowe engko ana wawan sing Lah ngopo lho? Ora usah dibenake. Den Mas Broto ki bar tuku porok. Terus Ah, nek wirane tak benake pire? piring apa jengat? Apa Den Mas duwe per? Mbok aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketum rakyat. minten Apa? saiki kowe karo aku ki karo Gusti wis ora iso karo dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena ki ra oleh ngono Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndangnya. ora oleh Ya ora usah peduli wong liya no. ora iso minten wis saiki kowe bali yo wae kono Emah aku ora arep bali, aku ora entuk-entukan kok kan bali lho. ya mumpung esuk ngene iki bali Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe Mas. ora iso minten Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu Mas. ngopiye ya ora Aku mbah
aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho, Mas. Kayak senggol-senggol sikil iki kene yo gelem. Oh, sikile tok senggol to. Sikile tok senggol to. Ten Mas. Karo ditembangi diteruske. Kamu apa? Heeh. Tekan Lali kowe. Luput pisan. Mau wis luput. Yen gampang. Yen gampang luwe gampang. Yen angel. Iki kok ana regete to, Mas? Men apa-apa kok mah dikumbah cempluk wae. Ora lho, iki ki arep tak resiki ana regete. Ben men ning mengko ndak ana apa to? Orang kuwi ya keringetan tak ulapane ya, Mas. Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho. Mah iki mesti kerak. Den Mas. Aku wis jupuk tisu tak lapi. Aja ditisu kok tememplek nang rai. Gelem ya? Tememplek nang rai. Nek nganggo tisu ki ngelim. Apa? Ngelim. Ngelem ki piye? Angel ditetel. Ya, engko ditetel sing nentel kowe ya. Nek tememplek nang aku sing nentel kowe, nek tememplek nang kowe sing nentel aku. Kenapa, Den Mas? Asli lho to, jlimet lho kuwi. Apa nih sing jelimet? Umpama tenanan kan jlimet to ya oke ya. Wah, brotone wis ndase atos brotone. Mulai oke bareng. Kok kowe oke-oke ning ora ana anu tindakane kok kowe ket mau. Apa aku kudu kasar karo kowe? Monggo kowe arep kasar ning aku tetep ora iso tresno karo kowe minten. Kudu kasar? Njaluk kasar? Yen angel Mau wis e. tan kena Tan kena ati. kok gak ngomong cengkoke lali. Ben aku ora urusan cengkok kok. Oh iya. Sepenting aku karo Den Mas Broto dadi siji ya ta? Iki ki lho arep tak olah pikir mau ya megah ki ngopo to ya? Ora. Wong liyane ya do pengen tak lapi kok kowe tak lapi kok emah. Aja ngelapi nggon aku. Raiku kok nggon aku. Lah ora nggon. Ah nggon aku ki kata-katane iki ketoke elike. Ya nggon aku ki artine iso akeh banget. Nek aja ngelapi pasuryanku. Ngono. Ya ngono kuwi minten. Ah iya. Den Mas, Apa minten? ana piye to aku kudu kon kepiye ben kowe iki gelem karo aku? Nganti yo umpama ki bumi karo langit tangkep. Heeh. Aku ora bakalan iso tresno karo kowe. Ayo mati kabeh kok iso. Ayo to nek bumi langit tangkete mati kabeh kiamat kuwi jenenge. Aku mati ra apa-apa nek karo kowe lho, Mas. Engko mati. Sapa to bolot kepengin bolot lho. Bolot nae kepengin karo aku kok kowe ora kepengin ki kepiye lho. Ah bolot kuwi wis ngusek-usek terus kawin. Gitu. Aku aja tok padake ro bolot. Lah apa? Bolot kae iki ketoke meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok. Lah sing tok-tok ki apa, Ya Den golek Mas? ana dhewe. Ning aku Kok namu iso tok-tok? Hah? Piye to? Hei. Hadap sini dong. Lihatlah wajahku to Kang Mas, sedih wae wis. Kari 2 menit sih, kari 2 menit waktune kari 2 menit. sing gedhe pangapuramu. Ora gelem tenan. Sing gedhe pangapuramu. Nah terus aku piye? Aku nek ngene iki aku iso edan lho. Nek ora gelem karo aku. Monggo kowe arep edan, monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke. Lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho. Sakarepmu. Lah kowe ora kepingin? Nek gelem dadi sawang wong akeh wuduwa sisan saiki. Lho kok jurne nentokke kowe saiki ngono. Nek Kowe pengen aku wudo? wani
ndono ora nang kene. Wani, Wani. tenan, Tenan. nekat, minten nekat. Kene nggonamu tak bukain dhisik ngene. Aja dibuka minten. Lagi golek. Gede. Minten. Apa? Kowe elingo ya minten. Aku wis eling ya, aku ki eling. Ora Ning iso. kowe iki angel ya ramom lho tak geblek. Aja nganggo kekerasan minten Ya awak. kowe nganggo alas ya ora gelem kok. Lara tenan ten kowe kekerasan. Mosok Den Mas kok kono Iki padha bojoku ta kekerasan. lagi tak ngene lho. Ning tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Aja ngono minten. Arep nandi? Ra entuk lunga. Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ket mau kok Aku kok nek mlayu nek mbrobos metu kono leh ora minten. Ya kene brobosan ngene, cepet iki lho aku selangkah. Kok cicing apa piye? Ora minten. Wis minten, wis. Mbrobos ya iso keri tenan. Ora iso minten. Aduh. Dalange ya petuk. Ayo gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet bae. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe nembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung e. Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe Mas. Sing gedhe pangapuramu aja dadi lara atimu. Aku tetep ora iso nampa katresnanmu. Wis mangsa borong, aku bakal kondur ning Trenggalek. Aku melu to Ding Mas. Den Mas. Aku melu. Den Mas. Apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndo entuk tepuk ditmu 200. Paris. Ya, tatin 200. Ayo wis iso menghibur para enggak. Menak. Waduh, 100 ya. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke nah. Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. Wis apik wis wae. Wedan rasa. Sesuk nang wedan ya sak yuta. Wah iya. Sak yuta gelem aku usul klambi. Aku tak bareng atas. Wah bagong bareng kok Jok. Aku penonton Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit. Peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ayo wis jenenge apik kaya ngono mah. Yo